Diduga sopir ngantuk montor sing jenise pickup nggawa rombongan wong nandur pari nggoleng nek dalan gedhe Kabupaten Ngawi. Saitike enek 7 wong ngalami babras-babras karo digawa nang rumah sakit gawe ngintukno perawatan. Kaya iki rekaman video sakbare eneke kecelakaan montor pickup sing nggawa rombongan wong nandur pari guling nok dalan gedhe penghubung Kuadungan Geneng panggoke nok Desa Tempuran Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi. Nok video ketok wong mergawe sing kabeh wedok kuwi ngletak nok dalan gedhe. Sauntara kuwi montor guling malih nok tengah dalan. Jarene warga Yoyok Nugroho ngomong, montor sing nomor polisi AE 8036 FB sing disetir Mudiono 29 taun, warga Desa Ngompro Kecamatan Pangkur, nggawa 12 wong nok bak ngguri, mlaku teka arah Kuadungan ape nok Kendal. Pas teka panggon kedadean, montor ilang kendali langsung oleng. Sopir banting setir ngiwa sampe guling. 7 teka 12 wong sing numpaki ngalami babras-babras. Kasus kecelakaan kuwi saiki ditangani unit Gakum Satlantas Polres Ngawi. Pirang-pirang korban sing babras-babras digawa nang rumah sakit. Ita Wahyu, JTV.